Iko semua sing bareng soro aku gawe geger alun-alun ya. Cilik-cilik, ojo menjak banget, ojo terlalu nyepak ya. Makin nak kesaklok bareng aja. Ayo, bocah cilik-cilik, ojo nyejak banget, ora kesaklok bareng aja. Oke. Singo bareng kang mancing aku, alun-alun, kabeh bakal disentakake. Ya. Rumah kondo sama daerah alun-alun Pondok Prajurit Samyo Anoto Baris ya tajam tepung PBT aku dan pagar mesin sino bareng aku sampai bergerogo kekal budaya mata aji janturan.
cilik kapangan. Oh, barongane wis luwe. Mangan bocah cilik. Wah. Oh. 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 Dipangan barongan le. Tolong ya Allah. Ya Allah tolong ya Allah. Barongane darah ya Allah. Tolong. Tolong. Bocah loro sing mangan-mangan. Kabeh bocah cilik-cilik sing gaweane nakal. Bocah cilik-cilik sing ora kena kandhani karo wong tuane bakal dipangan barongane. Wah. Bocah cilik-cilik sing gaweane dolanan HP bakal dipangan karo barongane. Ayo. Bocah cilik-cilik kon ngaji ora gelem malah cengelane HP bakal dipangan karo barongane. Anjen. Wah. Ayo, sing bocah cilik-cilik kok ngaji ora gelem, kok sekolah ora gelem, malah dolanan HP, bakal dipangan karo barongane. Ayo. Nalika semono ana ning Jasa Surawara. Manjing sadurunge raganipun Sang Panimbul. Sanalika ana gondo arep ngabai jagat. Pratandha katrima panyuwunaning Gusti Akarya Jagat.